wah kaya ngene kok digawe aku wis. Terus wajib cuma wah. Ayo sing wis suwo. Kok suwo. Ayo, kalau tak kita cuma dapat. Ayo. Hei, nerane. Wah. Kaya menunggu padahal beliau ora enak lho, setan yo ora rasa lho. Woi, putrane kok serame kok lah. Kuat tenang jadi. Kuat isi jadi lagi. Wah, wah kok.